asmane Mbah Yami. Ya.
Cik sembah nuwun. Menika pamundhut saking nyanipun Bapak Salam ngersakaken tembang rawi sampun dipun aturaken. Iki jane ewuh pekewuh liar mungkasi kepiye nek udan kaya ngene. Niki nyuwun persetujuan. Nen lanjut. Ya pokoknya yang gercek-gercek neh mesti lanjut. Kula nek nderek jenengan. Niki ajeng dipungkasi napa ajeng lanjut kula nderek. Pripun Pak D? Napa? Sendang sutra kuning. Sik wis garap burung ya. Nek wis garap mangke diaturke nek dereng ya genti. Ning kira-kira BPJS napa umum? Umum ki mongko biasane nek umum ki cocok ya, nek umum ki cocok nggih. Minimal 35. Pripun? Ajeng umum napa BPJS? Nini umum. Ciloko iki. Ora sida BPJS. Nggih, iki piye ditambahi sak lagu? Nggih, setuju nggih tambahi sak lagu? Bareng nggih panutup. Nah, lagune manut pokoke sing gayeng. Liwung ra apa-apa. Nah, iki nggo panutup, wong wektune wis jam 5. Kendange nganu apa ki kendang ketibunge duneke rek katang pisan deh. Ben afdol. Nah. Yes. Oh teles. Oh berarti rasah ya. Wis nganggo jaipong. Lagune apa nderek? Monggo. Bareng-bareng. Nggih, sida umum nggih Mas. Manut Umum apa BPJS? Oh, nganu. Niki umum apa BPJS nih?